Lalu cerita pino yang taat pun sampai coba ini yang itu. Nanti takut boleh tidak persis kayak kamu di dengan warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Bahardi karing kias ing kamadikan nugraha miwasing rasani Gusti kang Maha Kasih. Mugi tansah semondo ing juangga kita saputra waraden sagung dumadi raharja nista. Kanthi linambaran pepayung budi rahayu katur dumateng sedherekipun para pundhen, para sepuh dapine sepuh ingkang hanggung hamastuti dumateng pepoyan kautamen ingkang satu pantes menika. Unjuk ngarsanipun para alim, para kiai, minggahi para haji ingkang pono ing pamawas manggah lebet ing pitutur ingkang tansah pinundi dalem ingkang tansah kalebet. Ngarsanipun para piyagung nggih para pangemban pangbating praja satriyaning negari pinangka pandam padhawing kala dasih ingkang pantes tinulak darsana mirunggan beneranipun Bapak Kepala Desa ing Desa Bojang dalasan para kadang berangkat ingkang satu pantes kala hormat. Para kadang sedana pawamitra ingkang pantes sinambrama ing pamboja waradenipun dumateng sahiyaning para rawuh kakung miwah putri warga muda minulya datang kata lumpen pedlanipun ingkang mengugati Bapak Kuntadi sekalian Ibu Sofiatun ingkang winantu ing Karharja. Pinangka perwakane atur kinarya sareng-sareng kalau dherekaken manut puja puji dumateng Gusti kang karya jagat nunggih Allah SWT ingkang sampun paring rahmat nikmat dhateng panjenengan sedaya darasan kula kapipi wonten ing siang menika panjenengan sedaya darasan kula saged kempal manunggal kanthi pinaringan rahayu wilujeng boten wonten halangan setunggal menapa-menapa. Shalawat ugi salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita dhereki sunah-sunahipun pinangka uswatun hasanahipun kanthi pengajap mugi kita sedherek tansah pikantuk pitulunganipun wiwit wonten ing alam kepada ngantos benjang ing dinten pungkasan. Amin. Para rawuh kakung miwah putri para kadang sutresna ingkang bagya mulya. Wonten ing kalodhangan menika kawula minangkani isuwunipun
inggih menika Bapak Kuntadi sekalian garwa. Supados minangkani Buta Saraya Suli Sarendra minangkani pambutipun ingkang menika saderengipun monggo kula dherekaken mujahaken raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat inggih menika kasarasan katentreman sokarajan. Salam salawat katur junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dumateng keluarganipun, para sahabatipun, sumrambahipun para penderek-penderekipun ingkang setya turu nindakaken dawuh-dawuhipun. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang sinapa ing panghormatan sanasih napa ingkang kawuningan wonten inggih menika saking Bapak Kuntadi sekalian garwa. Matur nuwun sanget salam taklimipun lan ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para rawuh kakung semawana putri ingkang dadi kinurmatan ngaturaken sugeng rawuh punika dumateng pendherek sedaya ingkang kula panjukane ngrasa ingkang tumanung saged sangu jar pajak bagus sekian lur akhir asok kumanya setanya barang gatal ikhlas gundang kasih niwah gundang itu Masetian sing ketemu dalam sing kantor telak pas jajanipun kabeh nanggung buka mungkin dibetulan bergeten balang gantal penggaran luput kena para tuane semapu numpak nuwa dinje anggil jajan tas ngurusane menapa megah kediri jantal ingin sungguh paling pangen bisa dipranyoto sing gantal dumados saking cedhak kalinting tinang senanawi menangke mopo disnan Biar mojo teman-teman kakung bagus Septian Nur Hakim hanyalah ponangan ibu setelah ibu ponangan ibu tinapain kotor ledos sanaliku Biar mojo teman-teman jaduan ibu asami jiang yang pun tengorko ya samparan pun tengorko ibu mengkupur lagi so Pastor manggih tulus mulya harjo gini memangun balik wisnu kambang kemambang sekasiwa iku wonten salah penting pokok mawon lagi nopo dikangkung yakti menunggu lamun winawani tembung manis mantar sedaya lagi dadi utang bukane karto utang anggung kumantil kantenan tak dobeng itu buat bocor mantan dari sinunjuk tak rasakan dari ibu dan Abdul Yofi sampai saking sanggulan dan indah bestami asos ini kebancing dulu berikan romo dan memang itu mas bambang pomomoji mas bambang ekopomomo dari pun yang tanah namanya ini budaya ini sangi boten nanti mulai laku menyetan mas bambang ekopomomo bukan penting masih jauh kakuntungnya tidak mancing pun mesti siap rokok Saksono itu asokan dan tidak kemampuan yang kawanipun masa dia dengan kalau mbak dibicara sidik-sidik nanti gitu berjejik berencanakan kok mas ampun pun terlahakan bukan apa-apa sih dia mak kurupin ingat terlahake gak jurumi tambah pomot dasar dan kembali tentang toyo perwitosan saking bokong
utak ibu Sofyan ing pangurungan kawan kang pertukaran dene baca anjur campur bernyaten saged to waning penggalipun menak samudayanipun kados dungannya Pak Murodin ya yen dipun dari zaman Ustaz Yai Bondang J. Alhamdulillah dados yang manfaat ning desa kelas kadang-kadang bukan jiniku dan pun tokoh sekarang ing titipan jiniku aso kemajakan mudah rumah paling joro ngaras fokus coba Pak Udin lo diri tuntut ning yang guru-guru ning